sendakep niku sunnah nggih. Jadi sama sendakep niku sunnah. Khususnya Syafi'iyah. Madzhab Syafi'i niku sunnah sendakep. Saman salat dah kok tangane sembujung medun biasa, mboten napa-napa. Tapi nek saged nggih takbir niki tetep wonten diangkati. Allahu Akbar pun mboten sah sendakep niku tetep sah. Sendakep niku sunnah. Sampai biyen zaman biyen niku tiyang mengkerik sampean. Salat Allah apa mengkerik. Nah, niki dilarang sampean niki. Aja mengkerik nek salat. Soale mengkerik niku lapo kok dilarang wonten keterangane mangke. Wa fil Bukhari lan iku ing dalem hadis Imam Bukhari. An Aisyah ta saking Aisyah anna dzalika ing satemene mengkono-mengkono muhtasiron. Fi'lul Yahudi iku penggawene wong Yahudi. Fi sholatihim ing dalem salate wong Yahudi. Iki mbok sampean pernah enggak roh salate wong Yahudi? Aku gurung tau roh. Nah, lho kene kalimate salate wong Yahudi niku karo mengkerik. Iki teng pundi Yerusalem ta sing wonten tembok ratapan niku. Niku tesih didamel salat yang Yahudi niku. Tembok ratapan di sini. Bahasa Ibrani apa? Nah, nek ngono ya. Pro sampean wah. Pengalaman berarti. Pengalaman berarti. Mbak tangane cancang. Wah, karo. Tapi ningali hadis iki nggih berarti karo mengkerik. Masuk hadis bujuk kan ndak mungkin wong Bukhari Muslim jadi. Pasti akurat.